isine pandongamu wis tak siapke kadunggo sliramu. Aku mukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Saksine donya lan langit gedene rasaku tunggal kamring sliramu. Panjang umurmu, tak usah kepayunmu, tak kepasrahke jantung hatiku, nganti namoni lelayu sing apik-apik iya sayang. Ngenenge dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Semerbak wangine ambekanmu, budah rasa tembok gairah, manise suara rayuanmu negeske kowe ra iso kelangan aku. Yang tunggu sampean bahagia, katuku terkesan biasa, rumiso ngenei sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, ku harap bisa terkenang sayang. Wis gak masuk akal. Nemu mas sakmene gedene. Iki wis ra peduli bos, ra peduli sopir, ra peduli aku sing kuli, kabeh didom rata. Kowe 1 triliun, bose 1 triliun, bojoku 1 triliun, aku 2 triliun. Ora iso. Kowe kan sak keluarga. Betul. Awake dhewe kudu adil. Loh, tapi aku sing nemu, aku seksi. Lah aku bose kok. Aku luwe. Wis tak timbang geger, aku duwe panganan enak. Panganan Sik, apa yo. ki? Yo, Mana ya? ya. Mana ayo? Ayo luwe. Malah jak mangan. Ndi panganane sing enak iki? Wah, Iki lho, sing wis tak siapne.
Iki abon gulung Tugu Malang. Oleh-oleh Kota Malang. Kota Kene Malang. akeh kirasane. Uh. Ki ayam pedas. Lagi. Lak jumuk siji nih. Ki sapi super. super. Dirasakne kabeh ya. Iya enak Ki banget. bagi. Makasih ya ya. Sama-sama sayang. Ini sing viral kayak Apa? viral. Enggak kan nyampleng, mantap nyeni porem-pol marem gue sarapan jalan. Seneng ya. Iki lembut dan menggugah selera. Gugah selera tenan iki. Tenan. Yang suara apa kayak? Aduh, Rasido sugih. Piye iki?